diturno ya bapakku. Ayo moro marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dwarawati koko prabu Sri Bathara Kresna ing ngrayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu ing Dwarawati. Ya jagat maestu ngkoro wayah betoro jagat nuninggi yai sakalangkong bombong rausi manan kuni ngorokong Dwarawati dupi kulo tampi timbalani pun kadang kulo yai prabu ing Amarto asung mas gani pun maduko yai prabu sampun lo tampi akaryo bombong rausi manah namu kemarin ngokul ingga ngorokong ngaturakan putio pangastawani pun ing ngorokok kunjuk ngerso maduko yai prabu ing Amarto kulo pun dicundoko panglinggo murdo amawakono kabagyan ing gesang kulo mboten langkung kasekake cak nanging jenengan dika lenggah koko prabu Dwarawati kawula nok-nok meniki yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakanto ing Dwarawati dinten sak mangke menika yayi prabu ing Amarta. Wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku katulo Kresna kakangku Dimas kadhaipun kakang Werku Dara ndak tampa akarya bombong penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana yayi Werku Dara ndak gegem dadi age jimat ora liwat prayoga nunggun mlenggah ning datul ya praja ing Amarta Werku Dara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning praja ing Amarta Dimas Jodipati semanten ugi kula koko prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu Dwarawati Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Janaka kula bendinga jimat paripindayan ana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyan ing gesang kula mugi kasekecak nanging jenengan dika lenggah koko prabu Dwarawati Dimas Arjuna iya kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning praja ing Dwarawati dina samengko iki yayi nadan kula kok prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kok prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya kembar tak tampa pangestunipun kakang Tampanana kembar ora liwat pangestunipun kakang kebat Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan kok prabu mboten langkung ngasekecak nanging jenengan dika lenggah iya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning praja ing Amarta yayi nek kula sedewa saestu ndadosaken gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi ing Amarta koko prabu krana rawuh paduka kanjeng koko prabu ing Dwarawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun mugia sak mangke keparung amba barono ingkang sejati wigatosipun menopo tuwin menawi alit paduka utusan gandhek sak kembaran ing Dwarawati menopo dene nayaka ing Dwaraka atur nawala dhateng ing rayi ing Amarta saestu kula diang rakit olota kencana kinarya methuk paduka kanjeng koko prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampean paduka jeng koko prabu ing Dwarawati koko prabu yayi kadang kula yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh kadidene kejegurkan buke sari kelepaning samudra madu manipun ngoroko ing Dwarawati duwi paduka yayi prabu paring dawuh ing kemekaten namung semanteno
kula suwun kanthi sanget tata upacara ning ngaprajan mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Indrawati sabab sampun marambah makaping-kaping anggen kula sowan wonten negari Ngamarta. Pangraosipun ing Raka Indrawati tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken menawi paduka Yai Prabu Partedhak wonten ing Praja Ndaraka sak kula warga ing Ngamarta icalna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengko kados dene Ngamarta Yayi. Matur sanggenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tumunten sak lajengipun keparen kula cumadhong dawuh Kakang Prabu. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Tumunten kula dherekaken manjing sak lebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Kakang Prabu sesembahan kula. Nuwun sewu. Sareng kula midhanget pangandikanipun Nyai Prabu ing mekaten menika kala wau. Estunipun sampun kawit kala wau anggen kula badhe munjuk atur resa paduka Yayi namung gandheng Nyai Prabu dereng kepareng amedhar pangandikan. Tumunten ingkang Raka Angrantu sabda tama nalindra ing Ngamarta. Malah sak mangke paduka sampun paring dawuh mekaten estunipun waleh-waleh menapa Yayi? Sawanipun ing Raka Indrawati sepisan niat tetinju dateng kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika dados kewajibanipun ing Raka Indrawati. Namung emanipun sasampunipun ing Raka tumunten ngancik Uthagara negari ing Ngamarta radi gumun raos sing manah. Dene negari Ngamarta kados koncatan yoni mongko nyatanipun deng wonten Masyawakan Agung nanging negari Ngamarta katingal peteng dedhet. Menika wonten parik damel menapa? Tuwin wonten perkawis menapa Yayi? Malah ingkang Raka Indrawati tumunten kula nyadhong dawuh pengendikanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kemale-male menapa estunipun nadyan kula sampun kula singetaken. Ewadene mboten nama mokal menawi paduka sumerep dhateng kawontenan negari Ngamarta. Kakang Prabu apan kepara saestu negari Ngamarta redeng wonten lelampahan ingkang adamel peteng dedhet kawontenanipun praja mawah mboten ngemongaken praja ing Ngamarta klebet manahipun ingkang rayi ing Ngamarta pun punta dewa semanten ugi krana kodeng sotaning manah kula paran ingkang kedah kula lampahi wonten menapa Yayi negari Ngamarta menapa Kakang Prabu mboten ngawuningani dhateng sagung para kawula dasih sampun wonten setunggal candra etang klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati utawi negari Ngamarta kados nampi welak ing Jawata kados nampi bebendu ingkang tumanduk wonten praja ing Ngamarta kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya Kakang Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawaken brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpun supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantu karya sampun mboten wonten ingkang kula toleh-toleh malih sinten ing kedah paring pepadhang tumraping negari Ngamarta malah sak mangke kepasang yogya katuju wingin rawuh paduka mboten mantra-mantra rawuh ing Kakang Prabu Ndarawati kadidene itu medhak ing Sanghyang Bathara Wisnu ingkang badhe andhum kabagyan tumraping negari Ngamarta. Duh Kakang Prabu, gandheng sak mangke paduka sampun kepareng rawuh wonten praja Ngamarta. Dinten sak mangke malah borong kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati babakan padhang lan botenipun kamontran negari Ngamarta Kakang Prabu. Wilatala jagat wasisan ngubur ora wayah tur jagat. Sampun wonten setunggal candra tangklenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welak ing Jawata kasinggihan mekaten Kakang Prabu Kresna kakangku. Werkudara piye? Wis watara suwe. Nggonku matur karo mbarep kakangku supaya atur nawula marang Kresna kakangku sing wigati supaya kuwi melu urun penemu supaya sak mengko negara Ngamarta hingga lobirat saka penandang ya kuwi bebendu ing tumanduk marang para kawula. Mula gandheng Pandhawa kuwi bebasan ngendika seklimah tindak sepecak
orang nate keri tansah karen karo Kresna kakangku. Tur meneh Kresna minangka dadi suwing para kadang Pandhawa, Kresna kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Imbane Pandhawa kuwi kreta lan jarane Kresna sing dadi kusire. Monggo kreta lan jarane dina samengkono deng ora gelem lumaku. Moro kaget dandan ana supaya rancak laku ning rudha pemerintahan negara ing Amarta. Kresna kakangku, jagat wasisane ngubut ora wayah, tur jagat. Ngono Werkudara. Yo. Yo, Yayi. Nadyan tak silakono tanpa guna. Nuwun sewu, Yayi. Menapa paring ngekloke Ndrawati tumunten kula munjuk aturan sa paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Kula sumanggaaken Koko Prabu dene atur kula menika kala wau mujudaken satunggiling pandangan dhateng Yayi Prabu ing Ngamarta supados sak mangke paduka Yayi Prabu waloka dhateng Raka ing Ndrawati. Babakan perkawis menapa Koko Prabu? Kula nuwun sewu. Sak derengipun bebendu ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin pagebluk ingkang tumama wonten Praja Ngamarta menika kala wau menapa wonten lampan ingkang aneh-aneh tuwin wonten lampan ing edap-edap ing dumados wonten negari Ngamarta. Inggih Koko Prabu, jerih kelawan dukaning Koko Prabu menawi kula kedah matur waloka dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nuwun sewu, Yayi. Estunipun ingkang raka namung badhe nyuwun priksa. Kula mboten badhe paring dedukan dhateng paduka Yayi Prabu ing Amarta. Jer paduka menika nalindra ing Amarta ingkang ngasta kendha kencenging pranatan praja ing Amarta. Menawi tetila mekaten ingkang rayi nedya waloka. Estunipun sampun wonten tigang candra etang lengan ing dinten sak mangke menika. Wonten lampahan ingkang edap-edapi mboten sanes kejawi namung pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Pusaka Ngamarta murca saka pagedhongan pusaka. Koko Prabu, sak murcanipun pusaka tumunten negari Ngamarta kedawan welak ing Jawata, kedawan pagebluk ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Wekasan kathah sangganing para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya jagat wasisaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok dadi ora matur karo pun Kakang nyontono lakon ingkang kaya mangkene. Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca saka pagedhongan pusaka. Mongko wis ndungkap telung candra etung kelunggane kang dina samengko iki. Wah. Nadyan aku ora diparingi dawuh karo mbarep. Upama aku diparingi dawuh karo mbarep, mesti wae aku diutus goleki, ora bakal wegah. Mula gandeng dina samengko mbarep Kakangku wis bloko. Yen to pustaka Jamus kelima sada ilang, babar pisan dadi gaweane Kresna kakangku. Yen pancen kowe ngerti papan dununging pustaka Jamus saiki mapan menyang endi, paringa dawuh aku ingkang bakal ngupaya, aku ingkang bakal goleki. Semantun ugi kula Koko Prabu, nadyan bebasan minggah gunung medun jurang kula mboten badhe selak. Waton kula nampi dawuh wonten pundi pernahipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Koko Prabu, babar pisan borong dateng maduka babakan pepadhanging negari Ngamarta. Yayi, kula nuwun sewu. Menawi ingkang raka tumuntun kadhawuhan paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada? Kula nyuwun mangapunten, kula dereng saged matur ewa semanten. Samangke wonten srana ing kedah linampahan dening para Pandhawa. Jejeripun titah gumelar wonten ing Madyapada. Jejeripun titah ingkang tinitahaken dening panguwasaning Gusti Akarya Loka menika dipun menangaken budidaya. Sinambi nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Budidaya lan panyuwun menika dipun dadosaken setunggal. Sak mangke tertentu dewa badhe paring pepadhang. Semanten ugi panyuwun kedah wonten pambudidayanipun sak mangke badhe wonten wenganing Jawata ingkang tinampi dening para Pandhawa. Kersa maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, monggo. Sak mangke gandeng Pandhawa jangkep gangsal ingkang raka ingkang sagah nuntun lampahing para Pandhawa lampah semedi. Mboten kitang namung sekedap paribasan namung tigang kedheping paningal. Sesarangan para Pandhawa nglampahi semedi nyuwun dhateng panguwasaning Gusti Akarya Loka supados paring pitedah wonten pundi dununging pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Menawi kula mengkanten ingkang rai namung kantun dederek Werkudara aja keri. Yo, aku saguh. Semunuga Janaka. Mbangun miturut dawuhipun Kakang Yayi Koko Prabu, menapa sampun maduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kembar. Ayo,
kinarya geneping Pandhawa limo sira kembar uga dadi jangkeping para Pandhawa nyuwuna marang panguwasaning dat kamurwing dat bebarengan kadangmu telu cacahe kelawan pun kakang nyuwun marang panguwasaning dewa supaya paring pituduh menyang endi dununging pustaka James kelima sada ingkang ngoncat saka padhangan pusaka iki nek kula sedewa. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku mitraning asto ongong kangku mitraning asto aneng asto Koko Prabu kenging menapa dereng antos purnanggen kula ampas semedi tumunten paduka njugaraken dhateng ingkang rayi ngamarta tresna kanggo eneng apa teko dadi njugarake marang Werkudara Janaka apa dene kembar nuwun mangapunten Yayi Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring adawu sumeneo sawetara aku tak matur kersaling Yayi Darmaji yo monggo Kula nyuwun pangapunten Yayi. Kula sampun matur marang Mbah Makamping-kamping. Inggih. Bila sejatosipun menawi para Pandhawa menika kersa budi daya. Kersa pados rono supados sakmangke alampah semedi nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurwing dat buktinipun sakmangke. Mboten dangu kula sampun pikantuk pepadhang tumraping pustaka James kelima sada. Menawi paduka sampun pikantuk pepadhang lajeng pustaka James kelima sada sakmenika wonten pundi pustaka James kelima sada nendi yen pancen percetha papane para kakek paringa dawuh paranane Werkudara nggih Arjuna wonten maring dawuh Yayi kula wonten timbalan jebol pinanggihipun pustaka James kelima sada menika mboten kok ical Tuwin mboten murca saking karsanipun James kelima sada piyambak nanging pustaka James kelima sada menika panci dipun cidra dening Duratmaka. Koko Prabu paring dawuh mekaten pustaka James kelima sada cinidra ing Duratmaka nun ngasinggihan. Yen pancen Kresna kakangku wis entuk keterangan saka para dewa lan ngerti sapa malinge. Moro kake dawa karo aku mengko aku ingkang bakal nyekel malinge padhepake ning pradoto agung pradoto adil negara ing Amarta supaya samengko diadili dening negara Amarta kok sik Werkudara aku tak takon karo kowe moro kake takono yen Siadi ingkang tak kongkon nyekel maling mau tumrap Siadi adile dihukum serono pradoto adil negara Amarta apa dihukum karo hukume Werkudara
mergo sak ngertiku hukum negara kuwi beda karo hukume Werkudara. Yo pancen beda. Bedane nggo napa? Bedane yen Werkudara kuwi kudu adil. Utang brono-brono picis nyauri brono picis, utang loro nyauri loro. Utang nyowo nyauri nyowo, utang getih nyauri getih. Yen tumrap Siadi maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada iki utange apa? Utange nyowo. Dasarmu? Mergo pustaka Jamus dicolong karo maling mau. Akeh kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tegese maling mau wis dadi srana patine para kawula. Mula yen maling mau kecekel dipasrahake marang Werkudara, maling mau tak pateni. Tak pateni? Yo. Kuwi tenan. Yo tenan. Lahir batin, lahir batin. Upama saiki upama tak takon karo kowe. Yen malinge kuwi kawula negara Ngamarta, ora mawas kawula. Negara Ngamarta nggunakake perintahan Dono Siasat Somo Beda Dono Dendo. Lire. Ora mawas anak kadang sedulur yen luput praping negara pinatrapan dendo sakbobot. Nadian wong liya nanging kuwi labuh tumraping negara bakal diwenehi ganjaran sak murwat. Tegese lamun kuwi kula wangsa negara Ngamarta, kawula negara Ngamarta, gedene kuwi kula wargamu dhewe. Yen pancen nyolong pustaka Jamus Klima Sada mesti tok pateni, mesti tak pateni. Aja nganti Werkudara isin. Werkudara duwe hukum, hukume Werkudara kudu lumaku. Mula Werkudara dina iki seksenana. Hukume maling mau tak pasrahke marang Werkudara. Sago ora? Sago. Bareng kakangku paling palilah apa ora? Werkudara gandeng Siadi ingkang pinasrahan hukum dening Kakang Prabu pun kakang mung kari manut. Tegese mbarep kakangku paling palilah. Iya Dimas, pancen mengkono. Yo yen ngono aku manut. Wis saiki kaki kandakno sapa sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Tak patenane kuandane tak aturke Kresna kakangku dadi bukti yen Werkudara kuwi ora menclah-mencle guneme. Yen pancen Siadi saguh mateni supaya dadi pengantep-antep atining pun kakang muragake sumpao. Sumpao. Yen kowe saguh mateni maling mau. Yo, aku sumpah. Disekseni kiblat papat segoro gunung isine ngrene wengi. Tak sumpahke ucape Werkudara, maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi wong liya, ora nyawang kuwi kula warga. Yen wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada tak pateni. Werkudara, apa? Sing nyolong anakmu Abimanyu Dimas. Kresna kakangku, apa aku ora kleru nggonku ngrungokake yen Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Klima Sada ora? Pancen dawing dewa kaya mengkono. Cetha tak tombo yen pustaka Jamus Klima Sada murca ilang saka negara Ngamarta merga pokal gawene anakmu Tanjunganom ya si Abimanyu. Mula yayi, satria iki yen wis ngucap sepisan kudu dilakoni. Yen nganti kowe ora nglakoni apa sing tak ucapake mongko wis sumpah karo jagat. Uripmu bakal di hukum dening jagat yen kowe ora bisa nglakoni apa sing mbok ucapake. Luwe-luwe yen nganti akeh para nayaka punggawa kang padha mireng pangendikaning Dimas Werkudara, mongko ora tok lakoni kabeh padha ngandhakake. Yen Werkudara saiki wis dudu satriya, Werkudara ora iso ngugemi kasatriyane, Werkudara ora iso ngugemi marang ucape dhewe. Wah, Bimanyu. Kowe cilik nganti gerang durung tau gawe wiranging wong tuwa, saiki ngorek-orek marang raine wong gerang. Wah, Kresna kakangku, ayo tak dereke munggah neng kayangan. Loh, ngopo? Takon karo dewa. Takon perkara apa? Apa bener Abimanyu nyolong pusaka? Wah, mengko gek-gek dewane sing misik karo kowe kuwi kleru. Ora ana dewa kok kleru, iki kaya apa wae?
Tur dasare nek nganti ketayalan tekan kayangan malah mongko pun Kakang didakwa pun Kakang ora percaya marang sabdaning dewa pun Kakang bakal nampa pidana. Lah kok ndak genahke ning kayangan ki ngopo? Wah, jlambrong. Kowe wong tuwa ora iso mulang karo anakku Abimanyu. Ora nyono yen kowe bagus ning anak-anak maling. Wah, Janaka, koko Prabu kapet jauhno kemawon ingkang rayi kula nderek. Kula sampun wirang. Nyumrepi dateng lelampan menika koko Prabu, lelampan menika sangat bebangeri. Abimanyu sampun nyiprati rah letuh dateng pasuryanipun pepunden para Pandhawa koko Prabu. Wah, Kresna kakangku aku piye iki? Wah, aku kudu piye? Lho kok kudu piye? Kowe iki takon apa Maido? Kudu piye-piye? Sing tak takoke apa coba? Aku kudu piye mateni sapa? Mateni lampu. Mong wis aku mateni Abimanyu kok dadak takon mateni apa? Maten ana Abimanyu, Abimanyu wis gawe wirang ing para Pandhawa, Werkudara. Oh. Kowe nek ora mangkat aja nglakon dosa lho. Kowe bakal dihukum dening jagat mergo sumpahmu tok sekseke dening jagat. Wong dihukum dening jagat ki ora ketrima uripe, lawanging kanugrahan ditutup selawase urip kasangsaya uripmu. Uripmu dicecedo dening para kawula, uripmu diece, dicacat dening para kawula. Apa kowe kuat ngrasake kaya ngono? Lah nek cara aku tinimbangane kawula ngamarta ki mati kabeh mergo kena kageblok. Nyawa siji ditetegake nanging nyawane wong pirang-pirang slamet di Mas Werkudara. Upamiya paduka menika sungkawa menika kula nuwun sewu sampun mboten wonten ginanipun jernyatanipun lampahan menika sampun kelampah ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih lampahan menika adilipun mboten dipun getuni tuwin agengipun dipun tangisi sabab kula nuwun sewu ujaring para kaki-kaki pranata gama samenyebataken tiyang ingkang nampi pacoban mongko nglampahi pacoban menika kala wau kanthi panggersah panggersula langkung-langkungipun ndadosaken susah penggalih paduka Yayi Prabu menika kula nuwun sewu tegesipun menika mboten nampi dhateng gesangipun Gusti paring pacoban menika sak murwat kalian kekiatan titahipun Yayi
mila sak mangke mbok menawi menika pancoban ingkang awrat tu menapi para Pandhawa namung nuwun sewu menawi dipun penggali lho. Upamiyo Abimanyu menika saestu nyidra pustaka Jamus nyang jimat lima sada. Menawi ngantos para Pandhawa paring pangapunten dhateng lampahipun Abimanyu ingkang sajakipun sampun nias dhateng para Pandhawa menika kala wau, tartentu sak mangke badhe ngembet dhateng wewatekanipun para putra sanesipun. Ing agengipun tumuntun badhe nyepelekaken dhateng para Pandhawa. Sampun Yayi. Samangke ngapenggalih ingkang lomba kemawon, tuwun dipun masrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi ikhlas lan sabar. Kula pitados, Pandhawa saged nglampahi lelampahan menika kanthi jejeg tuwin tuwajuh penggalihipun Yayi. Koko Prabu, mboten nyono babar pisan bilih anak kula pun Abimanyu. Wantun nyidra pustaka Jamus yang jimat kelima sada menika mboten nama moka. Jernyatanipun Abimanyu menika nembe lare muda tumaruna ingkang gampil murup manahipun menawi gadhah gegayuhan tanpa petung menika adaanipun para muda ngaten menika. Inggih Kakang Prabu, kula nuwun sewu. Menapa wonten pangandikanipun Nyai Prabu ingkang nate paring dawuh kalian Abimanyu agengipun pangudang tumraping lare menika. Gandheng Abimanyu ginadhang gadhang nyambung dhateng sejarahipun para Pandhawa. Kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu kulub anakku bocah bagus. Lamun sesuk Pandhawa bisa ngukup negara Ngastina yen pun wolengser keprabun, sira kulub ingkang bakal nggah dampar keprabun ning Ngastina nggir Abimanyu. Lah menika mbok menawi pangudang menika kala wau ingkang ngandhatosaken handudul dhateng manahipun pun Abimanyu tumuli angge gemangsa gelak wanci kaselak kepingin dados nalindra. Tumunten wonten cobi-cobi nyidra pustaka Jamus kelima sada mongko nyatanipun menika badhe damel banger bacen asmanipun para Pandhawa. Samenika ngaten. Eh Prabu Klatur lenggah wonten negari ngamarta ing langkung Sekeca, kula badhe amlapat lampahipun kadang kula pun Werkudara tuwin Janaka. Kados pundi sak mangke anggenipun badhe ngrampungi perkawis menika Yayi? Koko Prabu, menawi tetelo mekaten kula namung kantun dederek badhe kula pasrahaken lampahan menika dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat menikaten langkung prayogi. Kembar kula wonten timbalan. Iye kula wonten timbalan Koko Prabu. Budhano kang padha sebo ingsun kundur ngedhaton kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kembar kadang ingkun kakang Rama Kyai. Ingkang putra pun gadhah waca semadeng dawuh wonten menapa dening padunga ngawisan garing para putra. Rama Kyai ingkang putra pun nuntur dhateng semadeng dawuh. Wonten menapa dening padunga ngawisan garing para wadyabala? Eneng apa Pak semengko tindake Bapak? Sajake ana wigati sing bakal digentikake karo para putra. Anakmu ngrandu gumbala Antasena nyadong dawuh. Wah, Gatot. Antarja Antasena. Wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai, wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai. Ana dawuhmu apa, Pak? Ora nyono babar pisan. Yen to negara Ngamarta kademan lakon ingkang bebangeri. Ngertia. Nalika semana aku karo mbarep kakangku, wakmu Darma Kusuma nedhenge menggali babakan negara Ngamarta nggone ketawan pegebluk. Ora antara suwe rawuhe, Mbak Kresna kakangku. Ndak rasa kaya jumeplong menggali mbarep kakangku. Bareng Kresna rawuh ana negara Ngamarta tan wurunga bakal bisa mbirat pepeteng ing tumanduk ning Praja Ngamarta. Mri. Nalika semana Kresna paring dawuh sadurunge negara Ngamarta ketaman pegebluk. Apa ana lelakon sing edapi-dapi lelakon sing bebangeri? Puntadewa kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus yang jimat kelima sada ilang saka negara Ngamarta. Tumuli Kresna kakangku dawuh Pandhawa kenan nglakoni semedi ora ketambung sedhela. Nyuwun palimarmaning dewa durung nganti antara suwi Pandhawa ngene nglakoni tapa Kresna kakangku wis njugarake Puntadewa ngene nglakoni tapa. Kresna kakangku ngandhaki yen pustaka Jamus kelima sada ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh lajeng ing ngidra pustaka Jamus kelima sada menika sinten?
kula dripareng dawuh ingkang putra pun Gatotkaca kula ingkang badhe bondo tanganipun ngrincung suwunipun menawi perlu kula ingkang badhe merjaya dhateng Duratmaga menika kula wau. Rama Kyai kula aturi pareng dawuh ingkang putra pun nontor jogi boten badhe kantun kula ingkang badhe ngrangket Duratmaga menika kula wau. Sapa Pak malinge kok sajak nyolowadi kok wani-wanine nyolong pustaka jamus jimat lima soto. Wah Gatot bareng Kresna kakangku masrahke hukume maling mau marang Werkudara. Dheweke bloko karo aku sasat sinamber gelap atiku. Bareng Kresna kakangku paring dawuh. Yen to sing nyolong pusaka dudu wong kono-kono, dudu nayaka, dudu punggawa nanging kula warga dhewe. Kula warga piyambak kersanipun paduka Kanjeng Rama sinten? Gatot rumakna dawuhe bapakmu. Aku sing wis aku bakal gawe patine maling marang Kresna kakangku. Aku wis kebacut sumpah Kresna kakangku paring dawuh yen maling dikandhakake Werkudara sagu mateni. Wah, jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu Gatot. Selaminipun kula srawuh kalian adhi kula pun Abimanyu Abimanyu dereng nate tumindak ingkang kados mekaten. Kula aturi nyuwun mriksa dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati menapa menika mangke mbok menawi lepat anggenipun paring dawuh wis bola-bali takon genahke. Ning wakmu Ndarawati ora saguh genahke. Malah aku dianggep ora percaya karo dawuhe wakmu Ndarawati. Gatot dina iki bapakmu arep menyang Tanjung Anom ilang-ilangan dok siji dinimbangane negara Ngamarta rubuh mergo kawulane padha mati ketaman Pegebluk. Luwung aku negake karo anakku Abimanyu timbang jejereng Sosro Wirang gawe wirange pepunden Pandhawa. Gatot aja mbok gondeli ikhlasno ikhlasno Abimanyu kudu tak pidana dina iki. Rama Kyai kula aturi sabar. Abimanyu menika ingkang putra piyambak. Abimanyu menika putra paduka piyambak. Wah, aja nganti tetel kasatrianku. Aja nganti aku dianggep satriya sing mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sinthe. Gatot kowe mangkat to yen sagu midono karo Abimanyu upama ora sah melu-melu. Wah, Tanjung Anom tak paranane. Rama Kyai wis budhal marang Tanjung Anom. Nedya midono karo adiku lanang Abimanyu lha aku tok candhet sik Kang. Aja kesusu. Kanjeng Rama paring dawuh akeh-akeh mau aku kok mikir. Siadi mikir apa? Siwa Ndarawati kok li tegel men mentala men ngendikake yen Abimanyu sing nyolong pustaka jamus kelima soda. Monggo kowe ngerti dhewe. Abimanyu kuwi ditresnani kabeh pepunden Pandhawa, klebu wong ireng ya tresna banget karo Abimanyu. Rasaku kok ora kepenak. Ora kepenak piye Dimas? Rasaku kok kaya cubriya. Mula kowe karo aku ora usah mangkat ning Tanjung Anom. Lah banjur aku karo Dimas nitip priksa marang Siwa Ndarawati. Mergo saiki ngene Kang. Saiki akeh wong iso sulapan, saiki akeh wong iso wong gawe-gawe. Kok atiku kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutup ning Balumbang. Aku arep niti priksa karo Woireng. Nek Woireng tenan tak ugemi ngendikane yen perlu aku sing mateni Abimanyu. Ning yen trubusaning satru telik mangindra jala ya kuwi pakarti ning jajalanan sing bakal gawe bebutek banyu bening kanan negara Ngamarta aku sing ora trimo. Dimas arep ngopo? Arep niliki sinuwun Kresna. Ya nek sinuwun Kresna tenan, nek udu ayo. Sapa sing kapitunan? Monggo bapak kaya angel dicegat, bapak kaya angel dilikke.
Abimanyu wis bacut dipateni, jebul Kresnane dudu Kresna sing tenanan. Sapa sing kelangan? Bapak, aku, kowe. Iya, Dimas. Iya. Lah terus wis kowe melaku, he. Mun nek ana apa-apa ditandangi wong loro, nek ana dukane kepundhen Pandhawa, aku sing tanggung jawab. Aku sing ngadepi rasa kuwatir, Kang. Iya, Dimas manut aku. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro kangku mitir angung kangku mitirane ngasto aneng ngasto ong jagat wasisane ku Bathara Wayah Blora jagat pola ora nyono. Lah kok jebul wong-wong Pandhawa sing dikabarake wong pinter, wong lantip panggraitane. Nanging temune gampal diblithuk, gampang diapusi ketitik. Aku ngandhake ento sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada si Abimanyu Werkudara mangka saguh mateni Abimanyu. Lah ana kene iki. Ana kene iki kringyaning para Pandhawa. Abimanyu tekaning mati mangka sing mateni Werkudara yen lumrah Janaka ora trima. Yen Janaka ora trima mesti bakal gegeran karo Werkudara. Pandhawa mati dhewe-dhewe klakon penjangkaku. Gone diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe patining para Pandhawa dina semengko aku bakal untuk ganjaran ingkang tumpuk mati kel-tikel. Oh, lah dalah. Neng kene iki nggonku ngerteni marang Pandhawa iki jebul satriya, satriya sing bodho lo ngalungo. Satriya sing gampang diapusi. Pandhawa mati alon-alon mergo kelangan anak sing didomo-domo si Abimanyu. Monggo dipateni wong tuane dhewe. Aku bali nang negara Ngastina bakal dipunjung dening si Nur Prabu Duryudana diunggahke nang pepanggungan disembah kaping 1000 dening Ratu Ngastina. Walah dalah. Kaget Pak D. Teko nang mburine Pak D ini kok ora omong-omong. Aku nek teko ora tau omong-omong. Budus ngono ya, dasare ngamarta iki nggone Mbak bapakku dhewe. Dadi aku nang ndi-ndi iki ora usah dadak laporan karo sapa-sapa. Iya. Gumun aku. Pak D kok saiki nek gumujeng kok kaya bahagia banget. Lah wong saking senengku seneng sebab apa? Aku tak takon. Seneng sebab apa? Senengku ya mergo sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada wis konangan Antasena. Sing nyolong sapa? Abimanyu. Abimanyu adikku lanang. Iya. Mosok to? Wis lah. Sing dawuh Pak Di sapa? Aku entuk sasmitaning dewa. Dewa sapa? Kayangane ngendi jenenge sapa? Loh, Antarja barang. Heeh. Kon ngopo? Engko arep takon ngantemi wong. Kosek to kuwi aja sok sembrono nek omong. Antarja kon ngantemi wong sing arep diantemi sapa? Eh sakanane wae aku mangkel ro sapa tak kon ngantemi no wae. Ya Kang, iya Dimas lho wis siap wonge. Kosek Antarsena kuwi aja gawe deg-degan lho. Aku ki wong tuamu lho. Wong tuaku aku wis ngerti. Mula aku arep genahke Pak Dhe mau ngendika karo bapak. Nek pustaka Jamus Kelima Sada dicolong karo Abimanyu ngono to kuwi? Iya. Lah aku saiki tak takon karo sampean.
umumnya wong didawi dewa ini ngerti dewane sopo jenenge sopo kayangane ngendi. Aduh laku ya aku ngerti aku lali takon ora takon alamat ora. Waduh ning cetho si Abimanyu cetho cetho Abimanyu ngene iki lho nang kupinge Wak Mundarawati ngendikane dewa ngene iki ong ilahing Kresna Kresna mesti pindho mesti pindho kita ulun jarwani ya Kresna ingkang ngidra pustaka Jamus Lima Sada sayekti pustaka Mboyaun Cat Mboya Mboya ning pustaka Jamus Lima Sada dicolong maling jur aku takon malingipun sinten sinuwun pukulun sinuwun apa pukulun pukulun sangertiku siwon Durawati kene omong ora tau klera-kleru lho aku iki pingar ning teo ilete kleru le omong kok. Oh ya wis tuwa kok antasena iya iya sing nyolong Abimanyu muni ngono aku terus jugar nggonku to apa we lah dan tenan Abimanyu kok ya ndek nyolong pustaka ya nggo ngopo to ya lah ya kuwi lah ya terus bapakmu tak sumpah sapa sing nyolong pustaka tak pateni aku ya omong yen keluargamu piye Werkudara yen keluargaku aku ora bakal wegah mesti tetep tak pateni yang sanak kadangmu mesti tetap tak tapi nah Werkudara wis sumpah bapakmu wis sumpah kayak iki kerep sumpah nih ratau di mata ini kerep banget sumpah kayak tenan opo iya di mas gue meneng gue rasa omong gue ini tukang pukul kok udah tak melu omong iya bisa aku meneng gue pokoknya gue tak kon kang iki diajar langsung tak ajar ini ada dosa ini aku yang nyandang wis toh tak lakonan ini yo yo manut aku sih aku sudah deg-degan tuh ini podo aku yo deg-degan dan saya aku tak takon ini panjang Nabi Manyu tenan bobo Werkudara wis mangkat neng Tanjung Anom iya bobo Janoko wis mangkat neng Tanjung Anom bener neng king ini lho di naik nganti ku dudu Abimanyu nuwun sewu lho nek aku ngajar sampean lho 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 kose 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 aja ngawur kok njur ngawur ngajar aku iki piye lah sampean sing ngandake Abimanyu nyolong pusaka kok monggo ora lho kuwi tenan seksine sapa seksine dewa lah iki le angel nang kene iki seksine dewa ki aku dadak munggane kayangan nangkoni dewa siji-siji tak absen ayo kangelan to sampean ora ngerti alamate dewa jenenge dewa sapa wis saiki ngene jadi sampean iki Kresna Udu to. Lho, edan kowe iki. Aku ki Kresna. Kresna iki bojone pira? Telu. Sopo wae? Mbok Dhe ku sapa wae? Mbok Dhe mul. Ayo ora ngawur lho kowe. Kuwi nggone waluh suwargi ora sok dinggo. Ngawur ora. Mbok Dhe ku telu sapa wae? Ibumu Rukmini Setyabhuma karo Jembawati Rukmini putri saka ngendi? Lho mestine saka waduh Nglesan Pura. Nah, Setyabhuma Setyabhuma iki saka sing Nglesan Pura iki Setyabhuma. Ora to ya alamate bojone kok lali ora rukun rumara tuwa kowe ya. Ora edan lha saiki si sapa Jembawati Astana Gadamadana kuwi putrane Kanjeng Rama Kanjeng Rama Jembawan. Jare bojomu teluwi nyolong kabeh. Nyolong kabeh. Ning ra tak resmi kabeh. Lah iya. Piye ngleleng kok? Ngleleng. Ayo ayo ayo. Guyu ki sing ratu kuwi resmi rupan ora. Saiki ngene, nggo mbuktekne nek sampean Kresna tenan, Antasena kuwi aja edan lho. Kowe ki ora percaya karo aku ngopo to? Sik to. Aku pengen mbukti nek sampean kuwi Kresna tenan. Kula aku nyilih senjata cakra tak weruh. Senjata cakra aku tak weruh. Waduh, Antasena. Senjata cakra keri, aja manut penonton golek liyane. Oh iya. Senjata cakra kuwi ora keri, nanging mau dipundhut karo Sang Hyang Bathara Wisnu arep disimpen ana ing kahyangan. Oh, ngono. Lah ya aja mung kulino keri-keri, keri-keri. Aja sok mbedheki. Lah aku ki akalku akeh banget e. Mung dibedhek. Iya, aku ki sing monoton sing muni kera-keri kuwi ya Antasena, goblok ora. Magiran mesti dudu, dudu. Ben nengke wae dolongkas modar nengke dasar tinggal.
Nek senjata cakra ora ana. Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Iya, nanti Sekar Cangkok Wijaya Mulya kuwi ora nate tak gawa yen to ora ana perlune tegese ora ana wong mati ingkang durung pinanci. Oh, ngono to. Heeh. Ha saiki nek kowe sampeyan muni keri, nek sampeyan muni ora kegawa, sampeyan tetep dudu Kresna. Apa coba? Kaca paisan. Lho kok iso ngono? Kaca paisan iki mapane ning jero kulit jaban daging, mapane ning epek-epek. Nek menyuro sok tok tonton kae lho. Mungsu-mungsu sapa Janaka? Menika pemben. Coba tak tontone. Ha, ngono kae nonton kaca paisan. Kaca paisan iki nggo nonton lakon sing durung kelakon, lakon sing wis kelakon ning sampeyan ora ngerti iso ditonton ning kaca paisan. Antasena nyo sawangan. Iki lho kaca paisan. Deloken. Iki deloken. Mantengno nganggo permana jati. Mantengen nganggo permana jati mesti kowe iso weruh. Sik, tontone. Wo, waduh, lah saiki malah ketok ngono kok. Wilah. Wong, opo Dimas? Kowe weruh ora? Opo? Iki lho kaca paisan gambar jagat ndi-ndi ketok iki. Sampeyan ngerti ora? Aku ora weruh apa-apa. Nek ora weruh apa-apa jotosi mati. Jar ayo. Wah, mati aku. Kantor jo, aja jan. Wah! Aja. Yang Durna. Piye Kang? Wis ketok Dimas ngandel ora? Aku wis omong ket mau to. Aku kok cubriya. Kanjeng Eyang kok saged-sagedipun panjenengan mimba Nata Ndarawati. Panjenengan damel geger negari Ngamarta. Dikangkan dikangkan sinten dikangkan dening anak Prabu Duryudana kon mateni para Pandhawa kok gelem gelem aku iki wong tuwa apa bocah wong tuwa bocah semene kan dadalke tenek rakus. Wong tua kok kurang gawean ki mau nek nganti Bapak Werkudara tekan Tanjunganom. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak ajar dudu sapa-sapa ning kowe. Meneng wae iki jebul semaput. Deke Kang, deke Kang. Eh wungu yang. Antasena omong ya men ora tas-tas. Aku nek tanganmu obah ki aku wis tratapan. Kok ngantos kados mekaten. Aja ngono Kang, nguthuk ora apa-apa. Dosa. Dosa apa? Pun ditoko ngene kok marahi dosa. Ora dosa kok Antarjo. Ora dosa. Ayo nggo bancakan. Ini sampun kan. Ngono kuwi, top tenan. Malah guyu. Lara Antasena. Dewati aku. Kowe ngerti ora? Ora. Nek ngerti tenan wis tak garap. Bapak Werkudara saiki ning Tanjunganom. Goleki Abimanyu. Paman Janaka ning Tanjunganom goleki Abimanyu. Wo piyai loro ku arep mateni Abimanyu, Mbah. Aku bingung. Aku bingung Antasena. Bingung perkara apa?
aku diutus dening anak Prabu Duryudana kon mateni Pandhawa ki carane piye terus aku dadi anak Prabu Ndarawati. Aku mikir nek Abimanyu ki anak sing ditresnani dening para Pandhawa, nek Abimanyu mati, heeh, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis. Terus Pandhawa gampang dipateni, serku ngono. Malah konangan Satpol PP loro iki. Bener. Kang, opo? Golek gerobak loro, Kang. Harga ngapa? Gerobak engko taleni sirahe Durna karo sikile Durna. Gerobak loro dikon mlaku ngulon karo ngetan. Ngurak wetenge pedhot modar ke. Aduh, tidak berperi kemanusiaan. Aduh, wetengku mates ngono. Sing kene mbrana, sing kene mbrana. Nek sing kene mrih doyak uwong. Mesti yakin kuwi ngadepi, ngarep dadi tatatat. Aja dasena aja yang ger wis aku wis kampok tenan ora tas bapakmu yang mudurno ki wong tuane tok ajar kaya ngono kuwi kene anu jeneng iki gara-gara otak opo gara-gara otak kuwi lho sing sirahe kopyor kuwi lho gara-gara otak kok gara-gara otak lho tenan tenan to wes dan larja. Kang golek opi teh. Engko ngopo? Arep digoreng apa? Ora. Golek opi teh sing akeh, Kang. 10. Engko ngopo, Dimas? Karo beras sak gegem. Arep kawake kowe. Durna engko diklekarke, sikile tindai watu, tangane tindai watu, beras dimyur-myurke nang mripate. Pitik 10 culke ngora notoli matane. Matane picak. Aku dadi tukang pijet. Aja ndasena. Aja. Mbok golek banyak. Sedikit. Banyak 5 ngono durna plotroke kathoke. Terus gon kuwi dikai kembang. Ngora disosor. Aduh. Aku ngrasake wis linu Antasena. Iki terus dikapake Kang, tutuki, bondo tangane gendong. Asik. Aku digendong ya ana. Gendong ning dijotos. Wis ta, wis aduh. Antarja, wis antar. Hei. Ora kaya ngono kuwi. Udus. Antasena Cabagos iki kepala-kepalane eyang. Ora dicas-cas-cas gendong Kang, yo. Turut dalan jotosi, yo. Terus argone endi? Aja dipasrahke polsek lho. Ora. Aku wis trauma Antasena. Ya laki-laki. Asa sama terus meneng wae terus raine mlumpuk kem. Aku wis pegang nganggo pecis. Aku rekoso tenan kowe kira cocok kaya ngono ya tadi aja. Gendong dituduki sirahe ya Kang. Ayo gini. Gini. Iku munggah dhewe iki arepe sapa? Aku sing ngunggahke. Aku kuwi nang munggah dhewe. Nek munggah dhewe nek medhun didonke aku kuwi nang. Nyeming dikipake. Wis. Karo dijotosi Kang. Ulu ora kena. Aduh, syukur kowe kena janggutmu dhewe. Kualat karo wong tuwa. Ora penak rasane Dimas. Ora penak piye?
lin digendongi kurang penak dhek rono penak nek dhek rono ngantem pas nggon cengkel dadi mripate kono sok perpet tak madhep dhewe ben perpet tas lenggarake kono aku ki nek rai kurang cengkel apa aku yo ngakoni salah kok ya ngono kuwi karepian to sine ora ngono kuwi to sine engko aku tak gajuli saka mburi ya aja ngono nganggo gajul barang aku digendong kok ana gajul ming cendhak Kang piye Kakang karo tak uyahi engko durna kok ngomong ning ngarepe Kakang Roco nek dheweke sing dadi Kresna nek ora gelem buanting ing apa ya matuk Dimas aku ya matuk aduh wis ora iso piye-piye iki Mas are ngopo iki wis ora iso kumbi wis ora iso selak aku bakal wis disambatke sapa-sapa ya wis ora kodal babar blas iki aku kudu nglakoni 20 sasi iki aku ora kaya kene kaya terus langsung meneng bae wonge ayo Kang mangkat ayo Kang ngoyak karo Kakang Garo Kaca iya Dimas omong iki lagi omong omong ke susu-susu ora menapa yang ingin dados sinuwun Durawati nggih Siwa Kresna ayo gawe jujur jujur ora apa-apa jujur malah kepenak ayo jujur iki arep jujur Oh, dados pundi? Iya, iya, dados sinuwun Durawati. Gadot aja. Menawi ngaten panjenengan ingkang dawuh supados Kanjeng Rama mejahi Abimanyu. Gadot aja. Aku minta maaf, Raden. Aku kilaf. Aku kilaf Gadot Kaca. Aku jalo ngapura Gadot Kaca. Mangel to Kang rasamu? Gedem-gedem aku tutuke wae ora apa-apa. Kaya ngono nek diampet iso mari lever lho. Sing diserang ati lho. Nek kira-kira duwe ganjelan langsung bres ngono wae ora apa-apa malah terus los, malah pikiranmu kepenak. Heeh, heeh, ora apa-apa Kang. Heeh, aku tak tata-tata. Oh kurang dhuwur. Wis gawe wis malah ora apa-apa. Gawe wis. Ngantos kados pegatan Kanjeng Yang Mentolo. Dateng pun Om Abimanyu Kanjeng. Aku imbo kaya kakek. Aku salah. Aku salah Gatot Kaca. Panjenengan mboten kinten menawi saged tumindak ingkang kados mekaten Kanjeng. Aja Gatot Kaca. Aja ya Gatot Kaca, tanganmu ki kaya besi. Gatot Kaca, aja ya. Kanjeng Rama sampun bidal wonten ing Tanjung Anom. Dan wurung Abimanyu badhe pejah Kanjeng iya. Aja. Gatot Kaca cendol dawet Gatot Kaca. Piro Gatot Kaca 500-an nggak pakai mangkok Gatot Kaca tangki terus Kang main edan sisan wih diajar wih sindol dawet kok saiki wih mesti arep edan wih Kang oh diwas tak jaluk Kakang nyambut gawe iya gelem yo Kang gelem bapak dioyak nganti kecekel bapak ini melayu bantai raja mak-jamak bapakmu tahu juara lomba lari aku kisah lah apa toh si ngomong garu kosok nomor ku dulu tahu
juara lomba lari sapa? Biyen ya ada jaman pendataran sing masuk ke 5. Musuhe Kurupati kalah playon. Saiki Kang, saiki Dimas, saiki mangkat to. Yo. Mabur kaya tetep pon pancatan sirah. Mestakanipun yang niku kados undak-undakan. Oh ya remancat. Ha, nyah, nyah. Bungainya. Gendong neh kan? Iya Dimas gendong neh. Dimas arene ndi? Iki engko kok ngomong ning arepe Bapak Werkudara. Nek ora gelem ngomong ning arepe Bapak Werkudara ora iso ngrampungi banting neh ning dalan. Iya Dimas. Mangusawanya ngambrengeng kati karunan ingkas wose dosang gondo astrat mojolong leng lalu mangulati wah jelambrong luwe disik tekan Tanjung Anom wah Bimanyu wis mbok ajar jelambrong sing duwe kewajiban mateni anakmu aku dudu kowe. Kanjeng Rama sewisa kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Gathot eneng apa nyuwun pamunten kula aturi nyandhet sawetawis menawi badhe katindaken dening paduka Kanjeng Rama ngemutana bilih Abimanyu menika putra paduka piyambak tur malih kula sampun ngawuni ngani piyambak telamban ingkang lampah wonten negari Ngamarta kacarios ingkang paring dawuh Kanjeng Wuh Prabu Ndorowati nangis jatosipun menika sanes Kanjeng Wuh Prabu Ndorowati kaya aja ngawu gawar ngawur kaya aja mbelani adimu Rama wonten ing badhe paring seksi dhateng jengandika Kanjeng Rama. Caedan Kontoseno, ngopo? Aku pak sing iso mbuka wiworo pepeteng negara Ngamarta. Apa sing ndikake Wireng mau jatine iso ora saka ngendikane Wireng. Sapa? Nek bapak tak kandhani mesti ora percaya. Sapa Caedan? Sing dadi Siwa Ndarawati mau ora liya kejaba amung gurumu. Guru sapa? Eyang Penemban Durna. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Aja main pukul. Aku ki ngomong ki apa anane kok bras. Yen pancen wis iso ngandhake kudu ana buktine. Kang gorene, Kang, menungsane. Guruku dibanting ora ngerti Durna e bapakku. Rame iki dadine. Ayo arep ngapa kowe? Durna bapakku. Werkudara iya. Kowe kok dadi kaya ngono rupamu? Teng penjata ta? Iya. Diajar anakmu. Kontoseno Caedan.
Ayo gek ngaku ngundak anak-anak itu dadi korban, kowe iki ngaku wo. Iya ya. Gewis, ngonek bareng aku gek mangan bakso. Gewis, aku diturai wo. Turai rasa khawatir. Tak pesen ge pisan. Ngono anggomi. Waduh. Kok perintah ora anggomi barang. Werkudara, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Njaluk ngapura piye? Apa sing diomongke anakmu Antasena iki bener, Nger? Aku diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe panti ning Penjawa, mula aku terus gawe karti sampe ka Membonata Ndarawati. Sing tak angkah patine Abimanyu dhisik Werkudara. Wah, isin aku duno. Wis bapakku cetha metu le dadi muridmu. Ora mungkin wong ijazah isih tak gawa. Ijazah dengkulmu melonsot ora. Kang, opo di Mas? Nang ndi kowe? Karepe piye? Durna digawa. Engko nggo bukti karo Paman Janaka utawa pemundhen Pandhawa liyane. Yo. Kakang Garuk Kaca nyegato mak cilik ning acara Dimulanang. Yo di Mas. Sah melu-melu. Orang baru-baru mergane apa? Betul-betul menajan kulam ni kau boten gembol. Kulam ni kau orang lahir ke Abimanyu. Ini Abimanyu kaya anak kulam dewe. Menjelam ni kau bangetan. Kalau anak dewe kok nyiksa. Yang mana janjanya arti gak pake. Iya, biar kebangetan. Sampai ini kuang lanang bagus. Ini kok mentolo. Kalau anak dewe. Orang sah melu-melu. Kudu melu-melu. Aku percaya kowe kuwi duweni kasudibyan Tan Prabeda kaya aku jer kowe mbiyen tau dadi siswaku. Tanganmu antep tumiba ning dodho. Ning aku raja nganti gawe babak kulitmu. Kowe tak jemparing kuntal mbuh tibamu. Ora usah melu-melu perkara iki Wara Sri Kandhi. Kaca paman Ladremut panjenengan sampun mentolo dhateng Kanjeng Ibu Wara Sri Kandhi panjenengan ugi mentolo dhateng pun Abimanyu paman mangke kula ing badhe jlentrehaken lampahanipun tetuka ayo seminggir iki perkara ni Janaka kaya wis ora duwe rai saka pakartine adimu Abimanyu Janaka wong tuwa sing ora iso nggula wentah karo anak estunipun rasah wangsulan. Namung badhe matur, ora sah matur seminggir. Kula ingkang badhe duwa dhateng kemaripun Paman Arjuna, yen wani karo Janaka ayo ngajak apa kowe, cah bagus. Thank you.
raden kok nyembah kalian kulo? Nawi kulo mboten nyembah, tartemtu kulo badhe kualat. Liripun paduka sesembahan kulo koko prabu sampun ngantos nguntang-anting aken dateng manaipun janoko. Koko prabu Ndorowati kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk koko prabu weladalah. Koko prabu dadak pewujutan Brahmono. Yektine aku dinawuhi dening para Jawata. Ya mung sing ngendi pangapuramu pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngampil. Tak candya ning Kancing Gelung Arjuna. Liripun kados menapa? Dadya syarat tumurun ning wahyu katentreman. Katentreman meneh. Tak cocok lho iki malah senengane mentahke. Temun dipun dikok ming katentreman pun tentrem tasih tentrem malih pun tentrem tasih tentrem malih tentrem selawas-selawase. Sesuk janakane ganti wae. Senengane mbedheki. Aku ming gumun Bagong kok iso maneka warna wahyu katentreman. Niku-niku sing niki, niku wahyu katentreman lahir batin. Oh. Sing winganane niku wahyu katentreman jroning dusun, ngadusun. Desa ngadesa ana dewi wonten dhewe tentrem niku ora mung siji makno artine ning bermacam-macam. Iya. Ya wis syukur ning ngono. Koko Prabu dawuh kalian kula. Abimanyu Nidra Pustaka Jamus Klima Sada dudu aku wong pusaka tak asta. Dudu aku ning mbok menawa ana wong liya. Ah, nggih kula nyuwun kewelasan. Selamat. Tak kira nek arep dibanting meneh karo si Antarja. Oh, nggih. Bapa Durna, inggih. Ana apa Antarsena? Mimba kowe, Pak Dhe. Lho, mimba aku? Heeh. Dawuh ro bapak ro mak cilik sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada Abimanyu. Mula Abimanyu mau diajar karo bapakne mergo cangkeme Durna. Oh, lha ta. Ayo. Bagong ora edan, Man. Ndara Abimanyu terluka. Mergo saka lambene Durna. Coba Gong. Untuku lagi lara tak dupak. Hah? Sing endi lara? Wes aja. Mangap. Mangap. Kae. Wah, nek kowe ora krowok nek kowe. Wedian. Pendhita kok trobo. Ngeri. Kok ya mentolo-mentolone nyawang untune Durna to. Sengit ya kula. Truk. Lek truk sapa? Durna. Mosok. Iya. Lho, masalahnya apa niki kok durung teng niki? Ngandake nek Abimanyu nyolong pusaka Jamus Lima Sada. Kok iso? Membos Siwa Ndorowati. Wes. Duh, itu. Nganti loro cangkemku, Truk. Reng, apa? Rene ora. Ngapa? Dang apa? Ana Durna. Lho, Durna tekan kene ngapae? Anu ngandhake Ndara Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada mulo diajar Ndara Janaka. Durna kuwi. Heeh. Pak. Rene ora? Ana ngapa? Durna lho. Penembahan yang ternopo. Semar aku nyalo ngapura Semar. Aku wes berkata bohong. Aku wes ngucap ora bener Abimanyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Klima Sada Semar. Aku seluput. Wah, sampean ku pancen. Wah. Karepmu piye iki? Karemu piye?
Semar dicengki wing ro gareng. Gulune dicek diunggahke ngene. Aku seneng cangkemmu. Mane cangkeme Durna. Ya untu ora tatane jadi teh. Hah? Jadi teh. Harga kok ngutuk es. Ya ini ora ana wong adol es, kaya ora, kaya ora. Tak tusuk. Bodoh. Oh kaya preman reng ora. Bapak Durna kondur. Nggih, nggih. Bincang mana sampun dipun wangsuli. Mboten. Nyuwun pamit nggih. Inggih. Janaka. Wonten dawuh. Njaluk ngapura ya Janaka aku sing salah. Bincang malih sampun ngantos dipun wangsuli. Ora, ora. Entar senopo tuh aku njaluk ngapura ya, Nger. Yo, bali kono. Weh, aku tak mule wis kebacut remuk. Iki akar mampir ning Igedu. Ngendi? Igedu. Igedhe kok Igedu. Meresake otakku ki bener apa ora? Entar jaku njaluk pamit yo. Yo, Mbak sing hati-hati. Petra njaluk pamit. Ninggalin. Ninggali. Ora duwe. Ora duwe kepruk watu ndase. Piro iki? 50. Wong loro kok 50 piye? Loro 50. Iki nggo memperpanjang STNK. Durna kok memperpanjang STNK sing ngono. Wis kene. Nyogong satu siding. Makasih ya, Tur. Sama-sama. Santai wae. Lu bae. Ha iya. Sampun nggih, kula nyuwun pamit. Ngantos 100 sampun, Mbak. Ngantos 100. Nggih. Nyuwun pamit, nyuwun pamit. Kula tak wangsul, kula tak wangsul. Petro, non. Kowe mau njaluk apa? Mboten njaluk napa-napa. Aku ora seneng. Kowe kira wis di diwenehi bayar karo Pandhawa to? Nggih. Nek ana wong ngono kuwi to, kowe iki to banget ndermis lho. Kaya wong ra kopen. Ayo balekke. Wah, balekke to. Durnane wis bali kok. Balekke dioyak, dibalekke. Aku mau tak kandhake Ayu Prabu Puntadewa dilereni lebu dadi ponokan karo entuk bayar saka ngendi? Nyetruk nggonku balekke pisan. Oh, balekke dhewe-dhewe ka kok. Mata tampani kok. Tulung si Asma melayu bareng kok balekke kok. Ora tok balekke ditenono kowe tak sumpahi ora tentrem uripmu. Wong karo pendhita wis kaningaya kaya ngono kok isih dijaluki dhuwit kowe iki tegelmen lho. Petro balekke. Ora balekke ta ora tak paringi selawase. Balekke. Mbok ra ndermis kok. Balekke. Ngajar entuk ning ora njaluki dhuwit aku ket mau ngajar ora njaluk dhuwit. Wih kaget aku. Ayo nek arep jangkah wong apa maslep ngono mak trata. Yo gong doyang. Aku titip wae titip ora titip titip ana yo balik kabeh. Petro! Aku wis keloro-loro. Wis Petro, wis Petro. Sik. Engko nek krungu wong kono dalane aku ngajar meneh. Petro, Petro aku aja diajar. Ajeng mundurke harta. Lho duit apa? Lima ringi sampean wau. Aku ikhlas. Ning riko sing ra ikhlas. Pun go. Marai masalah. Ya balekke, Dit. Kok teles? Anggo ngelap nguyuh mawon. Aidan ora. Kula mboten nrimakaken. Wis rasa-rasa trima, trima wong bapakmu salah kok, Nggih. Werkudara arep ngopo? Ora wae tak sebleke barat. Wis ora usah. Sesuk kapan-kapan dinggo sing wigati wae.
Saben bengi tok sebelah barat, saben bengi tok sebelah barat, angin muntek piye? Wah, yo. Butuhe wis rancak, wilujeng nir ing Sambikala, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Yo. Midhangetaken aturi pengendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten nem nggih pitu. Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya.
Manimaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan iki menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhaking kanugrahan menika mboten gampang. Mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan. Wong kang gayo kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ngolo. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ngolo, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala. Wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung nguk bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku lakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Mongko kula niku ora duwe kekuatan, mongko kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-apa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, lah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan sranane. Sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bewiran Kerandu Gumbolo. Supaya ati kula tentrem, supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si wana yantoko Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang
entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku. Aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel. Padha karo Yayi Gatotkaca, mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe. Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep jaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu jaga tak totoi nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Dara-daramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangiro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lan aku kon jowo karo bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa saguh wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Agi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggere tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono, kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nelekit lho kae. Heeh. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kothong. Ayo ora bawang kothong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora apa juga kedadeane. Eh pon. Ampun disaruwe anakku lho Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semore resiko balik titiyoni titiyoni gandayani trisonya purnomo sasi om gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sakti. Om Om Long-long yang diri yoma
omang-omang ungkung dan ruan rimang lelena tanpa ong tanpa kanen dadya tintri madyaning padukuhan karang kadempel nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula Semar Badranaya datang wonten ingkang mobah datang wonten ingkang musik nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni inggih dherengaken sangganing para sata kulawa minggah madyaning pendhapi padukuhan karya cingak kang samya mulat den jangan
gegek gugek sadulita mel mel ha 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 nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung priagung oh iya ana wak Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana kok dengerin orang guyu ya Truk ayo urung kok nggon ngendi-endi kok nggon-nggon guyu ya ora wangun dibagekke Pak Gong Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana kaya ketekan debt collector ya Truk heeh yo anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arepa lura ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengu terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana panakawan. Nggih, kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora lihat pangestuku tampanana. Kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karangkahanane kaya ngenten iki wong kesrakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh, ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundhinga jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa Ndara Dursasana bekti kula kowe iki rasane guyu Gong gayengke engko dikira ora apa ora ngabekti wah caedan bendoro guyu kok ditirokke aku ya edan lho ngawur ora ngguyu dhewe Pengais tuku tampanana Bagong. Kula ngendi kok. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingeng sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebab napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur. Nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu.
bale wis mamu ya ora mundak apik, omahmu ya ora mundak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawarti ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhapa sepura sepira tau ana iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kaka Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ki lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana dayo kok nyacat karo sing duwe omah niku dayo cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke.
wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ra iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning Sin nuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu ngomong kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane cara. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke saiki kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngestina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes-pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe.
aku naik nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudun wae tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-balik tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya. Iki bola-balik tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Komeng pate, kowe iki walah, alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudha duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan ngroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virus e. Mati.